siap soga kaya wajib hawit titi temu badhe kawiwitan. Om awilah heng awilukenan hastu jagat ayo mangkat bumi sing ati-ati Gusti mayungon aku amit kalimantabit dumateng sagunge ngaji pinisepuh langkung-langkung dumateng priyagung ingkang maha begdarma keparo kawula nyelatur sawentawis kanthi hanetepi panyuwunipun Bapa Hartono tuwin Ibu Nurwanti ingkang hamugati ing titilaksana supados ngawontenaken adicara panggih prasasat ing manangkenipun ngawunani sajroning sasana pawewahan pepak samudya dinarung swaraning pradonga ana gondaro mangambar-ambar ana sorting tejo gebyar-gebyar sorting tejo so cakep so cetha pranyata punika candraning puning kanten kakung ingkang mijil saking Wisnu pancen pinter putra pangrasing puning kanten ingkang dipun salirani pitameap wis katon sembada jining salira gumantung ana ing busana kene punanganten kakung agem busana keprabon wiwah kuluk kumala sinulaman nanging kencana ngimbuhi bayane punanganten lampahe punanganten kakung kadampet bapa tuwin ibu sinung kuyung pindha golek kencana mban-mban Senopati alon anggon lumaksana pecak maju datan oleh mugi ngengetaken kula warga ingkang tebih hanyela ingkang celak rumakta kene punanganten kakung wis dungkap satraing papan pasangan sida kendel sawetawis sinten ingkang jengkar saking damparing kencana punika candraning punanganten putri ingkang sesilih Kusmaning Ayu Dewi Winda Widyastuti kinaran Dewi pancen ayu rupane sembada kang dadi pengawakane dasare nenggoing busana miwah ngagem tunduk pinangun lampahe punanganten putri kadampet bapa tuwin ibu sineng kuyung pindha golek kencana mban-mban Senopati minggahing wanita sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang kembar waswana wujude mayang wujuding kembang pinangka sarana dhauping punanganten ini punanganten sarimbet wis dungkap satraing papan pasangan sigra kendel petawis Tempuh catur netra ya kumlawe astane ing kawontenan bebalangan Gantalan. Napa ta wertining Gantalan? Gantalan kang ginawe suruh temurose tinali lawe putih babasan suruh sumrupa. Sira wis kasembakan anggon ngacak alaming bebrayan ing kono dono akeh talining pernikahan uga kang sinebut akad nikah.
lawit putih pratandha kasucian sira wis kasembatan anggonmu ngajak alamin bebrena aja ninggalake anggonmu manembah karo kang kinawe urip miturut kapercayaanmu dhewe-dhewe supaya anggonmu ngajak alamin bebrayan bisa nyingkirake tekaning bebendu nyedhake budi kulawan rayu kabaros kang teman. Kene ponangan pisarimpet kasiram sing taman. Mugi lumuntur ing sing taman. Mugi saged manjing ponangan ten sarimpet, mugi saged andayani kagem ponangan ten sarimpet. Kening dayangi sak kembar kang ngasta kembar mayang, kembar Wiswana wujude mayang wujuding kembang pinangka sarana dhawuhing ponangan ten. Kanthi angenapi tembuning ponangan ten. Paripurna kene kasiram sekarsi taman. Kene ponangan ten sarimbit. Kene ponangan ten sarimbit tansah minta pangwasane Gusti. Kene ponangan sarimbit tansah minta pangwasane Gusti ngawontenaken rasa sungkem. Pratandha dados garwa ingkang bekti tansah minta tanggung jawab. Paripurna anggenipun ngawontenaken rasa sungkem kabaros kang tumanen. Ing mriku ponanganten kakung minta pangwasane Gusti mecah tigan daparing tigan manjinga wiji ingkang murni kagem ponanganten sarimbit. Kene ponanganten putri mandhet cancing ing kencana. Nyiram sukune karopa pratandha dados garwa ingkang bekti tansah minta pangayoman. Paripurna anggenipun ngentas tikus putra kekalih. Ing mriku panjenenganipun Bapa Hartono tuwin Ibu Nurwanti. Siap sego angaya wajib amboyong putra kekalih minggah mriku dampar gading ngejon. Lampai ponanganten sarimbit tansah kegondelan kenceng king kuko bako datan mo kinggang serambut pinara sastra. Pancen lagi ke taman bayuning Bathara Asmara. Lampai ponanganten sarimbit sinungkuyung pindha golek kencana mban-mban Senopati. Minggahing wanita sak kembaran kang tumuling gendong kembar mayang. Kang sesilih kosmaning ayu Dewi Dwi Nur Khadijah sinungkuyung kadang asepuh Eka Saputri. Dasar ayu rupane sembada kang dadi pengawane dasar nenggoing busana. Sawurning wanita sak kembaran ana jejaka malih sak kembaran kang tumuling gendong kembar mayang. Kang sesilih Bambang Bagus Ahmad sinungkuyung kadang sepuh Alfika
dasar kembar baguse, kembar detek piadeke uga kembar busanane. Lampahipun nganten sepecak maju datan oleh mugi ngengetaken kulawarga ingkang tebih anyela ingkang celak rumaketa. Mugi ngestreni tindakipun nganten munggah pring papan pasangan. Mugi-mugi lampahipun nganten seketut runtut rebutan patut uyup rukun ngantos tumekaning pikun. Mugi kadya Nini lan Mintuna bebasaning kados Kumajaya lan Dewi Ratih. Kene pun nganten sarimbet wis dungkap satraing damparing ringgo. Minggah wonten ing damparing rinengga kadampet bapa tuwin ibu rinengga dene para pangombyong pun nganten. Alon anggone lumaksana gliak-gliak waton kepenak anggone lumaksana dasar anggone nuting wirama. Kene pun nganten sarimbet kaboyong minggah wonten ing dampar gading kencana kaboyong bapa tuwin ibu. Panjenipun Bapa Hartono tuwin Ibu Nurwanti ingkang amugati. Kene pun nganten wis minggah wonten dampar gading kencana kalenggah. Nyuwun pangapunten wonten gangguan sekedhik. Kene pun nganten srimbit lenggah jajar wonten ing sasana Renengga. Jengkaring pun nganten marak sowan wonten ngarsa Bapa Hartono tuwin Ibu Nurwanti kanthi ati cara sungkem. Amit kalimat abduh Bapa tuwin Ibu. Kula putra kekalih Winda Widyastuti dalah Deni Prayoga ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk kagem Bapa tuwin Ibu. Saha tansah nyuwun tambahing pujyastuti mugi anggen kawula jemangkah wonten ing alam bebrayan mugi saged njumbuhaken ingkang dados kekudanganipun Bapa tuwin Ibu. Yo ngger. Anakku lanang sing bagus dhewe Deni Prayoga lan anakku wedok sing ayu dhewe Winda Widyastuti.
Ndarbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tanganku loro ya Ngger. Kanthi puji astutine wong tuamu tampanono. Muga sira bisa mujudake kang dadi kekudangane bapa lan ibumu. Sira bisa dadi keluarga sakinah, mawaddah lan warahmah. Duh bapa tuwin ibu. Kawula tampi astaka kekalih mugi-mugi saged ndadosaken jimat palipih kanthi berkah saha pangestunipun bapa tuwin ibu. Ya Ngger, anakku sakarone. Muga-muga donga pamujine wong tuamu bisa ngiringi laku jantramu anggonmu ngajak alam ing bebrayan. Paripurna anggenipun marang sowan wonten ngarsa Bapa Hartono tuwin Ibu Nurwanti. Kene pananganten sarimbet Winda Widyastuti dalah Deni Prayoga. Marak sowan wonten ngarsa Bapa Teguh Suprapto dalah Ibu Rini. Amit Kalimantabit kagem Bapa tuwin Ibu. Kula putra kekalih Teguh Deni Prayoga dalah Widyastuti ngaturaken sembah sungkem mugi konjuk wonten ngarsa Bapa tuwin Ibu tansah nyuwun tambahing puji astuti ingkang kala suwun mugi-mugi anggen kula ngajak gesanging bebrayan saged mujudaken ingkang dados kekudanganipun Bapa tuwin Ibu. Ya Ngger anak lanang sing bagus dhewe Deni Prayoga lan anak wedok sing ayu dhewe Winda Widyastuti. Ndarbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tanganku loro ya Ngger. Kanthi puji astutine wong tuamu tampanono. Duh Bapa tuwin Ibu. Kawula tampi astaka kekalih mugi-mugi saged ndadosaken jimat palipih. Mugi saged njumbuhaken ingkang dados panyuwunipun Bapa tuwin Ibu. Ya Ngger. Donga pamujine wong tuamu bisa ngiringi laku jantramu sira bisa mujudake kang sinebut ing ngarsa Sung Tuladha ing madya mangun karsa tutwuri andayani. Paripurna anggenipun marak sowan wonten ngarsa Bapa tuwin Ibu kekalih. Kene pananganten lenggah jajar rinengga dene para pangombyonging pananganten kang wis satata lenggah dayanging sak kebaran panjenenganipun Dyah Ayu Dwi Nur Khadijah minggah wonten Dampar Gadinge Kencana angasta Bebono katuraken dene punanganten sarimbet panjenenganipun Deni Prayoga dalah Winda Widyastuti. Mugi pananganten sarimbet kersa nampi Bebono. Ini panjenenganipun Deni Prayoga dalah Winda Widyastuti. Ngaturaken Bebono kang sinebut Kacar Kucur. Kene ponanganten kakung amethik raja kaya kang sinebut Kacang Kawak, Dele Kawak kabeh sarta kawak. Mratandani lumunturing Kacar Kucur amethik raja kaya kang kapethik Winda Widyastuti.
Mugi lumunturing kacar kucur sageta andayani kagem punanganten sarimbit kang kapethik raja kaya. Paripurna anggen pun amethik raja kaya. Jengkaring dayanging sak kembaran sinusa dumasing sak kembaran. Kang sesilih kusmaning ayu Dewi Demian. Sinebut Dewi pancen ayu rupane sembada kang dadi pengawakane dasari nenggo ing busana. Ngaturaken dedhaharan sekul kuning katuraken punanganten sarimbit. Panjenipun Mas Bagus Deni Prayoga dalah Yah Ayu Winda Widyastuti. Kene punanganten sarimbit anampi sekul kuning dahar kembul bujono Andraina punanganten sarimbit pratandhani manunggaling tekad, manunggaling panyuwunan, manunggaling ketulusan murih kasembadan kang dadi sedya panyuwune. Kene punanganten sarimbit dedhaharan sesarengan sineksan dening dayanging sak kembaran. Paripurna anggenipun kembul bujono dayanging sak kembaran Demian jengkar saking anggenipun pinarak lenggah. Paripurna anggenipun kembul bujono dayanging sak kembaran minggah ngaturaken sesuka kagem punanganten sarimbit. Mugi ludaring ingkang kang wis ngabut mugi saged andayani kagem punanganten sarimbit. Dumateng saguhi tamu kang pantes sinutarsana. Mekaten kanthi adicara panggih saking kawajajaran Tatariasne Up Vitamin Up. Mbok bilangganipun ngaturaken kirang pantes nggih tata kamsuk kirang subasita. Kula sak rombongan tansah nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Saderengipun adicara kawiwitan saking keluarga agung Logis Sound System paring lipur dumateng para pangombyong ing punanganten setunggaling lagu menapa kali lagu ing mangke kalajengaken adicara sah terima wedal kawataraken sumangga.
ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ngarsa panjenenganipun Ki Dalang Kasna ingkang sampun kepareng hanglarapaken sekar cempaka mulya menggah rantaman adicara dhawuhipun risang temanten sarimbit ingkang sakmenika sampun piniji kalenggahan wonten ing sasana adimulya. Sambil menantikan jajaran panitia yang akan melaksanakan dalam rangkaian acara-acara yang sudah tertata rapi dari panjenengan sesuai apa yang disampaikan dari beliau wonten Mbah Kasno, satu tembang kangge ngisi menjelang acara-acara panitia akan dimulai. Dipularas kanthi tetembangan campursari, namun saderengipun kaluntaraken kanthi tetembangan campursari mewakili saking panjenenganipun Bapak Ibu ingkang kagungan dalem, Bapak Hartono dalah Ibu Nurwanti ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak dumateng panjenenganipun kadang pisan Sutrisno, Bapak Teguh Suprapto dalah panjenenganipun Ibu Rini sarta pangomyongipun pun sekecakaken anggenipun lelenggahan sinambi lenggo panjenenganipun pambiwara badhe ngaturaken kanthi rantaman adicara ingkang sampun karakit.